Aku tuh yo ireni karo Marsai. Nek Natal ngene kan dekne kan mlaku-mlaku karo beruang ya. Lah, terus iki kan ana jejake serigala karo kelinci. Kok nek mesti dikandani ambek beruang iki bekase kelinci, iki bekase serigala. Ku jek tekon meneh. Wis jek tekon meneh. Mudeng ora si Marsa? Terus mbok yo sekali-kali iki dolan nang omahe Pororo apa ning omahe sapa ya Doraemon apa kowe dolan ning omahe Dora ketemu but ngono ki ora gelem nggih dolan nang omahe kancamu iki ora gelem kok senenge kok nang omahe beruang terus ki ora bosen to ambek beruang ben dino ketemu beruang ben jam ketemu beruang bosen ora sih kali-kali ki dolan nang omahe kancane tilik-tilik kancane ora tilik-tilik beruang terus bosen kok nara beruang yo serigala nara ngono yo mbek kelinci nara sijine tupai ora bosen sekali ki dolan nang omahe Doraemon terus sapa meneh Marsha kok Marsha sapa kuwi biri-biri iki ditileki aja mbek beruang terus bosen kowe iki sekali-kali silaturahmi nang omahe kancane lane beruang ae iren aku mbek Kusa Marsha